Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nganu bos, ini ceritanya makan bersama. Makan bersama iki nek mila, ayam. Mae entuk kunjungan barang. Nganu gedang ijo sak cengkeh. Mila, ayam, gule, gedang ijo. Jangan apa mak? Jangan asem. Seredi iki yo. Ngenteni dedok, Bud. Yo ngenteni dedok. Lah laki blindek bengi rek. Betul-betul makan nganggo daster. Gule. Hah? Gule. Kalau tidak anyar. Iya, Mak. Gule. Kau entuk gule masih kok. Ayo makan yuk. Lah, jane ngono bisa. Demi ada. Mur. Bar mangan. Ayo Mas. Pakai bar mangan. Celok nyeter bang ini. Aja. Jadi tahu. Wih lo kayak mak seneng ada. Diki. Iki keluar di mau kayak gue keluar. Badan nek kurang lah. Iki mbok nyanu perang menit. Mak ini. Apa? Kenal kerja. Iya. Ada balik ke malah aku makan tangga. Yang barno sisan ngono re. Itu gak kondo. Sing kondo malah kuwi. Yang nihaya. Ini Mas Fedi itu sama. Segong saya sekarang. Tidak. Ini di sana mak ada ceritanya. Lah, apa lah? Oh, Ya Allah. Kayak kepen sego blabu kok, Kak. Garu-garu serem teneng nek sego blabu. Garu-garu. Syukur kok gak makan. dah wonge anu rono. Bali nek gak roh lah aku lah. Gatuk perang, Mak. Sambil ngono aku mau jajal tak konangan ki enak. Gatuke iki lho ngono ya. Iya, ape mangan iki lho. Dah wonge Mangan. karo Tan. cinta. Jan asem. Nyetan nang ndi re? Jan asem. Jutis. Nek cinta karo cinta. Bisa lho. Ini kok. Ya apa nek to? Ayo Pak keman Kak. Buya. Antek sisan mah. Canonge patene. Canonge kok. Emang banyak serangan. Nyonyong-nyonyong. Patene piye? Anu ne telefone. Ada deh. Kalau sapa jenenge? Agi kula ya kok sapa? Kula dadi Mak. Iya. Baby. Apa itu? Baby. Mau sono uang aku lho. Nek Merah nopo? ket sudah naik jet. Kecek. Mo. Gak Kamu kamu lah. Iwak pite. Mo. Mo. Mas. Godo nganu to. Dos kok lah. Ora ente Mas sing seneng berdua. Di sini gede-gede Mas. Kelompok-kelompok bisa. Kulo, buat cash wae nah. Iya kuwi yang gede kuwi. Ya tetap ngono kuwi, Bu. Minta do mangan bingung. Ya masuk gak kamot. Do mangan. Rengus buka. Yo itu Pak. Semua itu ya Mak ya. Kayak mana? Kurang. Dulu sampai ini sana. Ya. Itu mak ami nyeti malah nyeti. Aku lagi bar mangan soalnya. Aku akan delok kok. Jangan langsung ke Kalau wis sak parek sak mesti aku ngerba malik Aku gak penak opi. Nak mangan bendanan iki. Karwan jundang-jundang nak mangan. Ngene iki mbok toko sing sat kuwi ya. Pusat ya sudah. Iya piro?
Sithik-sithik gale iki di video Mas. Lah YouTube berarti. Videono Masmu sameng nurut-nurut. Ya kan tidak iwak pedhi. Kak, Pak sambel. Apa sambal? Bukan. Anu Mas. Emang tuku nang pati kono lho. Lah mana nggo pancing. Sampai mancing, kali-kali kancane cek mancing mah. Enggak nang kancane. Biasanya kan untuk olah-olah lapor orang oleh. Lare mancing nganu karo Jeni. Cocok. Kan itu mah Engko. Engko anjene wis dhisik kok. mancing. Engko berarti rono. Iki kan-kane wong. Cok apa gelas put? Eh. Anu prengus ya. Prengus semua. Tidak kan? Oleh mancing. Oh ya, ya. Kan Mbak. Ya. Iku ora semangan sisa. Kandang atuan lah. Oh iya, sama. Leng dong. Malah ya man, udah dire. Ya, mancing enggak apa mancing itu mancing. Bukan apa sih kakak itu. Memangnya mau ya? Enggak. Ini kipu kak Re? Kak, boy nas. Mungkin kok bening kok. Prit. Aja ya. Ben lemu. Mangan semono kon lemu. Nah, koyo diurusi. Dia minta kuluk pisan tak ale. Mak ya tuh. Cuma ngono lak kon. Aku takut kok. Kok kakak-kakak wis. Ayo juga angkat aneh. Utak. Pak, masa cek mancing. Tadi anak nganu. Anak ibu apa sing kayak kulit-kulit rene ireng-ireng sak iku lho. Itu lho. Saya gak janganan? Iya. Ulang. Nek. Sambil mau. Kan Enggak, nanti sana enggak. nang deh. Kak. Nah, Engkau sudah cerita. Enggak aja nih. Apaan? gon-gon tak. Ya banget wis cukup kabeh lho. Wes. Wes. Oke, nopo. Lah masa aku mangan teko be aspal. Wes. Ora tak tutui. Itu lebih. Ayo, Kok. kita mana asap. Narak dia pindahan. Lho, Put. Loh apa aku kan be aspal. Terus kowe ya. Enggak. Lho, ndak kira karo kowe. Ma. Sama tak napa, Re? Iya menembui. Lah iya, Nah aku. Pancing. Sampai teman dia apa sih? Nanti. Yo, iki ndas iki sing enek duduan. Iya, heeh. Sakne. Ya. Ngomong di balik jangan. Cinta wedek mang nangis terus, suruh mangki, kak iki piye gak meneng. Anu sik, Mbak. Iya, makan. Tak videonya yo. Cocok. Pengen bali. Cinta.